Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattaba'uhu illa fariqam minal mu'minin. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi syak. Wa rabbuka ala kulli syai'in hafiz. Walakot sodakolan teman-teman metui bener. Kapan mana nih anut kula mau. Walakot sodakolan teman-teman metui bener. Selalah bener. Fitakhfifi lan takhfif sodako tanpa tasdid. Wa tasdid lan tasdid kados kira kita walakot apa? Sodako. Metui bener alaihi ing atase kufar, ayil kufari tegese ning pira-pira wong kafir. Minhum kang setengah sang kufar sabaun utawi daerah Sabak. Sapa sing methuki bener iblis sapa iblis? Methuki bener dzannahu ing prasangkane iblis. Rupa-rupane penyangka yaiku annahum sak temene wong akeh bi ihwaihi kelawan oleh nyesatno iblis iku yattabiuna bakal anut sapa wong akeh ing iblis. Sekamane wong sesat itu sesuai prediksi napa? Iblis, jadi iblis di teori nak tak kena sesat, kemudian terbukti sesat. Itu berarti iblis terbukti benar. Itu jenis istilah walakot saddaqa alaihim iblis itu. Dia mengira bahwa itu sukses, kemudian nyata-nyata sukses. Fatta ba'u mongko padha anut sapa wong akeh ing iblis. Fa sadaqa bi takhfif fi dzanni. Mongko bener sapa iblis fi takhfif lan takhfif nganggo kira asodako fidhoniyi ing dalam penyangkaan iblis. Au sodako bitasdid. Utawa metui bener sapa iblis bitasdid lan tasdid sodako donahu ing persangkaan iblis. Wajah dadi sing metui sapa iblis ing don dipetui sodikon ingkang bener. Jadi iblis berteori bahwa dia dengan enggak henti-hentinya ikhwah menyesatkan, merayu, pasti manusia itu tersesatkan. Kemudian itu nyata. Ini disebut walaqad saddaqa iblis. Tapi Allah dawuh illa fariqam minal mu'minin. Bimakna lakin illa fariqon kecuali sekelompok minal mu'minin sing pira-pira mukmin. Utawi min bil bayani krana bayan. Wa hum ta'al mu'minun iku wa hum utawi al fariq minal mu'minin iku al mu'minuna iku pira-pira mukmin. Manane lam yattabi ora anut sapa al mu'minun wa iblis. Wa ma kana lan ora ana iku lahu kedua iblis alaihi ing ngatasi al mukminin. Apa min sultanin, apa kekuasaan. Wa ma kana lan ora ana iku lahu kedua iblis alaihi ing ngatasi al mukminin. Apa min sultanin kekuasaan. Tasliton tegese penguasaan minna sangking kita Allah maksudnya. Illa lina alama kecuali yen to mirsani ingsun dewe pangeran. Ilmu zuhurin kan ilmu sing tak tingali wujud tak tingali mergo wujud. Duh sangen ya. Kowe anut kula mon mana nih? Awas nak salah, setengah kafir mergo salah. Mboten maksudnya makna katene nek salah setengah kafir. Ilmu zuhurin kelawan ilmu sing pertelo. Maksudnya ilmu sing tak roi mergo wujud. Senajan to aku roh qoblal wujud. Apa cara Yogya? Ngaten rungokno tenan iki. Misalnya sesuk iku dina apa sesuk? Oh, ikon bu, sesuk dino apa? Srengenge sesuk metu kon. Sesuk. Kamu yakin? Yakin. Terus ya sudah sebenarnya. Kowe saiki ya roh nak sesuk iku srengenge metu kaweta. Piro? Siji to, Lur? Siji. Yakin? Saiki kowe roh nak srengenge iku metu kawetan sesuk ya jumlahe siji. Terus sesuk sause nyata srengenge metu kawetan ya jumlahe siji. Iku jenenge kowe roh mergo wujud. Paham ya? Dadi roh iku ping pindho, roh secara ilmu lan roh sause wujud. Apa ya pirsa nak zaman akhir sebenarnya ana Mustafa Nuruhin. Mulai zaman azali ya pirsa nak ape gawe wong jigoten ngaji kok ngarep turu wis roh kok. Terus mulai dhisik apa ya pirsa. Barang wis nyata turu, lha iku jenenge ilma zuhure. Pirsa mergo barange wis wujud. Aja kok ilalina alama ngene.
Allah ora pati pirsa, bareng wujud lagi pirsa kafir. Mulane aku muni kok salah makna kafir. Kalau baleni malih. Jadi agar ono ayat-ayat yang sepadan dengan itu, kados wali yubliyal mukminina min hubala anfasana terus liya alamal ladina terus banyak lah ayat-ayat yang Allah membuat satu kebijakan terus kata Allah pakai istilah supaya saya tahu apa? Supaya saya tahu. Padahal tahunya Allah tidak bergantung sesuatu itu terjadi, urung terjadilah Allah wis tapi terjadi wis pirsa jenenge ilma dhuhurin nggih mirsani mergo barange wis wujud. Paham ya? Terus saiki aku lah ya roh nek sesuk iku ana srengenge metu ka wetan rupane putih. Iku jenenge ilmu min haitsul quwah secara teori. Besok ya tahu lagi min haitsul zuhur karena itu sudah wujud. Nah, itu semua ayat yang seperti itu maknane ngoten. Nggih, illa lina alama ai ilma dhuhurin. Illa lina alama kecuali yen to ngerti ingsun ilma dhuhurin kan ilmu sing mergo wujud. Engson ngerti man ing wong yuk minu kang iman sapa man bil akhirati lan akhirat. Mimman dibanding wong gua kang uta iman mindah sanging urusan akhirat fi syakin ing dalam amal. Panu jazi mongko males ingsun kulan ing saben-saben suwiji min guma saking ikilah man yuk minu ambek man gua napa fi syak. Eleng-eleng ya. Niku termasuk akidah Islam jamaah. Terus teng juz sekawan, teng juz 24 banyak lah di Quran ono kata-kata nama illa lina alama, liya alama, wal ya alamal ladina nafaku. Misalnya gini, Allah itu sudah pirsa kalau orang munafik dites jihad dalam keadaan sulit itu pasti tidak mau. Kemudian dites betul. Ya, ketika dites betul ini Allah mengistilahkan supaya saya tahu mana yang munafik, mana yang mukmin. Padahal tanpa itu pun sudah tahu. Tapi tahunya itu min haitsul quwah secara teori. Tapi nanti setelah nyata wujud itu namanya tahu karena wujud. Berarti tahu itu ada dua, tahu min haitsul quwah secara teori dan tahu karena barang itu sudah wujud. Itu di semua ayat Quran itu cara maknanya seperti itu. Kalau tidak kita kafir. Kayak pendapat yang filsafat itu darani ilmune Allah Taala itu unufun. Unufun itu musta'naf, sesuatu yang baru. Jadi Allah tahu ya setelah wujud. Sebelum tidak wujud ya tidak tahu. Sehingga orang filsafat itu dianggap kafir. Makanya cara ahli sunnah, pendapat-pendapat filsafat tentang Tuhan adalah pendapat yang bikin orang menjadi kafir. Makanya Imam Ghazali mengarang kitab jenis Tahafutul Falasifah Al-Mungkit Minat Dolal. Karena orang falasifah itu cara berpikir seperti itu. Jadi ya sudah seperti itu. Pokoknya Allah tahu itu kalau barangnya sudah wujud. Kalau tidak ya tidak tahu. Karena barang tidak wujud itu tidak bisa diketahui. Ya pancen kacau filsafat. Karena tadi apa? Kadung goblok. Goblok nang turunan. Jadi tak ceritani sidik ke sampean roh. Filsafat yang di beberapa sekolahan mana saja itu dulu itu sebelum Islam 3.000 tahun atau 300 tahun. Sedurunge Masehi malah sedurunge apa? Sedurunge apa? Masehi. Iku teng Yunani iku Athena, riyen andarane ora Yunani Athena. Itu ada nama-nama terkenal kados Aristoteles, kados Plato. Itu sedurunge milate Isa. Sedurunge milate apa? Isa. Lah iku darani pangeran iku akal. Pangeran iku dianggap logos. Ngono ya ben kowe waras tauhid. Ya rada jelimet tauhid iki. Ya ana tauhid bodoh apa tauhid pinter? Enak bodoh malah aman. Enak bodoh gak jadi. Engko tak wari sing bodoh iku luwih ndadekno bus swarga. Kok aksaru ahlil jannah al-dulhu. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Mane wong bodoh iku hebat napa? Kok penduduk napa? Swarga. Wong filsafat itu ndarani pangeran iku logos. Log iku pikiran, logos iku pokoke pemikiran. Jadi pangeran itu logos awal, logos sani, logos alis. Sehingga angger wong itu ya digerakno log. Ngene darane metodologi antropologi, wae angger bangsa pemikiran disebut log ya log. Nah terus wae itu apa mewabah pikirane Plato, Aristoteles mewabah. Bareng mewabah gak ono sing ngontrol. Logos itu arot.
Suruh ngono kira paham lah ngono. Engko tak wari tauhid bodho. Sing penting iki lungono. Apa tauhid bodho sih? Mboten iki serius sing urusan swarga neraka no. Lho kula niku ibadah kula rapati akeh tapi kula yakin mlebu swarga. Kok tauhid itu bener. Kok tauhid itu ora jumlahe maca la ilaha illallah tapi fa'lam annahu. Jadi ana fa'lam kudu ana ilmune, ana napa? Ya ngono tenan. Mulane cara Abdul Hasan Al-Asy'ari, presiden ahli sunnah jenis Abdul Hasan Al-Asy'ari. Niku menyangsikan nak imane mukallaf itu ditampa, iman tanpa argumentasi ora ditampa. Umpama ditampa jawab Abdul Hasan Al-Asy'ari setidaknya koyok cerita wong Bedui dalam survei beliau ketika ditanya bima araf tarobak. Kowe ning desa men ngurmati sapi, ngurmati pari kok roh pangeran piye. Ternyata orang itu marah. Muni al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa asarul aqdam yadullu 'alal masir. Angger ana tletong ya ana sapine. Angger ana telacakane wong utawa kewan ya berarti bar ana sing liwat. Ngono kok mbok takokno. Lah ki milih tauhid iku wae dadi angger ana makhluk ana kale. Ya sing wis bodho-bodhonan tapi awet napa mergo wis gak terbantahkan. Tapi orang-orang Yunani cara berpikir khaliq itu logos. Logos itu arot. Sengokno iki ra paham lah. Arot iku sifat sing nempel ning zat. Lah akhire wong iku kan duwe khayal. Duwe khayal sampai mewabah era Yesus lahir, Isa lahir. Kan gak mungkin pangeran logos terus nempel ning wong kriting di. Kan ora pantes. Nempel ning Mustafa gak pantes. Digolekno sing pantes. Ana wong Arab modele milih personifikasi Tuhan itu nenggone berhala lata ben apa bisa. Wong Yunani, wong Palestina, wong Israel ning Bethlehem iku wong iku luwih parek ning madzhab Yunani. Ana wong ganteng resik ora tau dosa, apian, yaiku Nabi Isa. Iki wae pantes ya gawe pengen. Terus kecelakaan itu Yesus Isa dianggap pengen. Kalau logos itu bergentayangan untuk ada. Mulane pertama ulama kita mulai zaman Nabi sampai saiki ngenalno Allah ning gone santri ku sita. Allah iku zat. Napa? Dan kok sing bedakno kita mbek Nasrani iku zat mbek ora. Zat. Allah iku zat. Maknane zat ku gak logos. Lah buktine Allah zat ditempleki sifat. Mergo ora mungkin sifat kecuali nemplek. Paham ya? Jadi Allah itu mesti zat, orang kok sifat. Ya sudah Allah itu zat, meskipun zatnya tidak sama dengan kita, semuanya tidak sama, tapi tetap Allah itu darani zat. Sehingga ketika wujudnya wis awal ya bidati, kabeh bidati. Nah, mulane terus ulama dhisik. Kowe pertama ngaji, pertama dikenal apa? Allah itu darani apa? Zat sing wajibil. Kowe bener. Nah, ya sudah seperti itu. Era Kanjeng Nabi akhirnya intakola ila rafiqil ala, wong tau kita aja bener. Waras terus perkara era Khalifah Ma'mun. Khalifah Ma'mun itu cerdas. Saking cerdas itu kepengin Islam maju. Terus ngimpor buku saking Yunani. Bahasa Yunani diterjemah ke bahasa Arab. Gawe jenenge Baitul Hikmah. Semua filsafat Yunani jadi sing Arab jadi sing edan diterjemahkan. Akhirnya orang Islam kesemsem filsafat. Era Imam Ghazali, Imam Syafi'i kuwabe dari Imam Syafi'i sampai ngendikan wong dosa apa asal gak sirik, kowe samaling lah koruptor lah. Iku luwih apik dibanding dosa belajar ilmu filsafat. Semua akhirnya terus yo wis terus wong do anti ilmu filsafat. Tapi wong dhisik iku nak anti iku belajar ora koyo kowe nak anti terus ora iso. Lan Imam Ghazali iku ngarapno filsafat tapi dekne disebut filosofiyun Islami, filosof napa? Islam. Ibnu Rus iku yo ngarapno filsafat tapi yo dekne ahli filsafat. Wong saiki ora angger haram iku terus gak iso. Dasar wis ra iso, dadi seneng haram lah ora iso ae. Tapi ini penting dalam pengetahuan Islam. Dan kowe ro, ya dadi Allah itu zat sing wajibil wujud. Eling-eling ya, Allah itu zat sing wajibil wujud.
Mulane pertama dikenal ning santri-santri munazzahun anil hululi wal jihah. Allah itu terbebas sangka manggon. Hulul itu manggon. Itu yang membedakan Nasrani karena mereka meyakini Allah itu hulul. Trinitas Tuhan ning gone apa? Yesus ni Roh Kudus. Paham ya, pensampean ngerti. Setan iku godho wong macam-macam. Ana sing seneng wedokan, seneng minum, ana sing seneng ngalamun. Terus masuk sing seneng ngalamun digodho lewat jalur napa? Jalur apa? Filsafat. Nah, itu paling bahaya. Ana kula suwun soal sing ngaji kula seneng kula aja geman filsafat. Model goblok-goblokan mau. Al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam yadullu 'alal asir. Agar ana tletong, ana kotoran yang nunjukno ana sing ngising. Al-ba'ratu tletong tadullu nunjukno kobaro 'alal ba'ir ing atase wujude unta. Wa atharul aqdam te bekase dlamaan iku ya dulu nunjukno asarul aqdam 'alal masir ing atase ana sing bar liwat. Saiki nek ana makhluk nunjukno ana khaliq. Iku luwih gampang. Iku sing dadi ahli swarga, aksaru ahli jannah al-bul. Akhir-akhir bukti swarga goblok. Maksudnya goblok ku mau mikir bulet-bulet serana logos, serana apa, pokoke ngono. Iki men takoki mung karena pangeran ku sapa? Allahu Rabbi. Lah pangeran ku piye? Bocah ora roh. Cara Imam Sibawi juga karena kira takok man rabbuka Allah. Allah iku sapa? Makrifat iku ora iso dimakrifat nomene. Kowe ora iso makrifat. Al ma'rifah la tu'arrafu. Barang sing wis dikenal gak usah dimakrifat. Ana murid e ngipi. Guru-guru mlebu swarga tan neraka. Wong kok saurip-urip mau belajar napa? Nah. Ternyata iku sukses gue bully malaikat. Mar rabbuka mane nopo? Man istighfar nopo man. Ya malaikat ora tau ngaji alfiyah diantem ngono. Nah kancane Imam Malik luwih parah maneh takoki mung kanaken man rabbuka man nabi. Aku sing dakwah mulang tauhid. Kowe malah ora tau dakwah takoki. Oke wani ngono, tambah dianjuti. Iku ramate wali-wali. Wali-wali iku ramate mana? Masyhur. Ramate Imam Malik iku dene njaluk muka safan delok kancane sing mati. Ternyata dia lagi. Aku bisa urip-urip mulang tauhid. Kowe ora tau mulang. Malah kita kok aku. Akhirnya bebas yang ngerti ngono-ngono itu bebas. Fungsi ngono itu. Nah keramat Umar masyhur Sayyidina Ali ku njaluk muka syafa ketika Umar itu kapundhut. Wong kereng ngono mletene ngono jajal ngadepi muka nakir tetep mlete tetep kereng ta ora. Wae Sayyidina Ali ngalami kasep. Barang malaikat muka nakir teko macak yuhawilani macak sing mengerikan. Wis mengerikan betul. Mripate jare kal kidril mughalla kaya apa jenenge. Kidril niku padha iki kompreng sing dibakar. Wah semedeni ngono teko tek sebentar Umar. Kowe roh aku iki sapa? Lah jenengan sinten? Aku kancane kekasih pangeran sembrono gak sopan. Akhire koncone Nabi Muhammad. Jadi dia ngandalo kancane. Yo ono ngandalo kancane iki. Wah akhire wis ya pun nak ngoten pun. Ya nek kancane sok. Ora jelas. Nah yang jelasnya ku kula suwun pokoke kula jenengan sedanten saiki dunya wis kadung ini. Wis ora iso dipilih wis kadung ini. Filsafat wis kadung dadi fakultas napa? Filsafat. Sebab tentang kaya apa iso. Ya misale kita sekolah ya sekolah niati hiburan. Iki gak usah mbok imani. Lejek eling mbah kula. Niki kisah nyata. Ana anake kaji ini sekolah. Ini kisah nyata betul. Tapi sampean ndak harus sependapat. Mbah kula ya ndak mufti, artinya dia ndak nabi, ndak mufti. Ji, anak mbok sekolah nopo? Niku tentang filsafat. Apa sih filsafat? Padahal sekolah di Fakultas Islam, filsafat Islam. Aduh, sekolah nang ITB tau ge. Paling banter otak adik sekut. Nah ning filsafat otak adik agama. Langsung dicabut ditokno anak itu. Mergo untuk otak adik. Jadi di beberapa kiai justru sekolah di fakultas agama sing aneh-aneh malah nggak boleh ada sekolah ITB, fakultas teknik UGM karena yang sudah adik paling banter itu. Skrup. Tapi nak dibilang filsafat sudah adik. Tapi buat nyindir biasa mawon. Rasa tersinggung. Kalau lu cerita, rasa tersinggung kok cawe itu biasa. Kenapa kok tersinggung cawe itu? Dengan kan ilmu itu didengarkan saja, ada harus Anda terikat. Tapi nyatanya ngono tenan saya udah.
Gak nyatane ngono tenan. Kelakuanem itu sak sekolah filsafat. Piye? Yo ta ora? Potak adik agama, potak adik seprok di jurusan itu. Muni Ghazali ora tau lima. Ghazali ya manusia safi manusia. Kalau dia bisa kenapa kita tidak bisa? Sembrono tenan. Ya tadi makanya terus ono naduman bisalah satin kafarol fala sifatul aida ilmun bijusiyin wa qidamul awalimi. Yang menjadi tiga hal orang falasifah kafir, satu itu tidak yakin Allah itu mirsani perkembangan ini barang juz'i. Mergo cara wong filsafat barang-barang seneng alam iki ana sing berkembang mergo kegawa lawazine, efek lawazine. Misalnya setrum, itu ya pembawa bendanya. Sesuatu yang terbawa bendanya itu ya risiko otomatis. Ora ono hubungane mbek pangeran. Lane darane napa kan? Kafir. Lane sampe wa mayaqul bi tawfi au fil illah fadzaka kufrun inda ahlil millah. Orang yang berpendapat bahwa benda ini punya fungsinya secara pasti otomatis, maka dia kufur karena meninggalkan fungsi itu. Tapi kemudian ya sudah seperti itu, wong macam-macam. Ya ora usah ngafirno wong, ya ora usah biasa wae-nya, ya sudah kita ora usah belajar filsafat. Mau tak ade apa? Syukur. Aku ibu dulu, kalau dia ora nyongkon al-fatwa, tapi tangan-tangan ya bener. Ruwet, wae jurusan ngoten-ngoten. Nah, terus ada ulama era Sayyid Abdul Haddad tahun 1100 ini tambah gedeng malih gitu. Terus carane gedeng ora dibakas. Jadi gedeng ono loro. Dirot itu ditentang lewat karangan gaya Imam Ghazali ngarang apa Tahaffutul Falasifah. Ono model Sayyid Abdul Haddad. Nak gedeng mau nyebut ya mau bahas ya mau. Mergo kira-kira dibahas mombro-mombro. Cara Jawa nak dibakas malah mombro-mombro. Itu madzhab Imam Hambali. Imam Hambali ada kanca akrab namanya Al Haris Al Muhasibi. Sinten Haris Muhasibi. Iku guru ngepol be Mu'tazilah. Terus dia ngarang kitab Firrati Alal Mu'tazilah. Gampangane ngoten. Tentang Mu'tazilah. Ketika kitab Medadi dilaporkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Ya Abu Abdillah, nama manggil ya Abu Abdillah, kitab ini bagus enggak? Saya ngarang kitab untuk menentang Mubtadi'ah. Orang-orang yang bid'ah. Dari Imam Ahmad itu lucu. Maksud tempi. Ya ngarang saja. Akan menentang, meruntuhkan argumentasi mereka. Dari Imam Ahmad, alas tatah bid'atahum amalan. Bukankah sebelum kamu menentang menceritakan pendapat mereka dulu? Dan saat Anda ceritakan itu, pembaca sudah tertarik sama pendapat itu. Ketika ada nentang itu lewat saja. Ya misalnya Ruhin itu tak dudono gambar artis Ayu. Jawi ini, eling kata Jawi tak eling artis itu. Kira-kira. Jawab baik kira-kira. Kira-kira. Ono gambar wong ayu tak pasang, tak tulis hindari cobane wong wedok. Kira-kira wong maca kata hindari ini sing dilingi lho, maksudnya sing dilingi bentuk tubuh apa kalimatku. Kira-kira. Gambar ada jujur. Wong saleh tenan. Nah bid'ah juga gitu. Misalnya saya menentang Mu'tazilah terus berpendapat gini. Menurut Mu'tazilah orang masuk surga itu karena amal. Karena Allah menyuruh orang amal. Masa wis ngamal kangilan-kangilan jebule tidak dinilai sebagai alasan masuk surga. Sekarang ya logis. Napa? Ahli sunnah mau muni surga wae pangeran, tinggu surga yo padole pangeran. Kan kok ora mutu dapat dulu. Saya naik dhewe kan kesannya ndak. Kira-kira misalnya nama makalah iku santri sing urung pati pinter atau mahasiswa kira-kira milih pendapat Mu'tazilah dari sini. Mu'tazilah. Akhirnya Haris Al-Fasbi ngobong kitab wis ra sida. Mergo keruwetan. Itu jadi ada malah yang ketika Sayyidina Umar umat Nabi sebagian carane itu melawan kebatilan yumitun batil bihujri. Mereka membunuh kebatilan dengan cara bakas wae nyebut wae mah dianggap perawan. Ya berdua asal disebut itu memancing diskusi. Nah mancing diskusi ya terus ruwet. Ya kadang seketika sama-sama ada argumentasi, pembaca ini tertarik argumentasi yang mau kita tentang. Tapi setuman itu sing akhirnya kita masalah. Mulane kadang ono wong ora pendapat Mu'tazilah justru lewat kitab Ihya. Ngajine Ihya tapi dene
Ya mergo mau baru. Ya aku mau maca takrib sebenarnya akhirnya kritik takrib. Ya mergo mau wong ku mesti. Ya itu yang dikhawatirkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya alamat kiamat itu. Saya rasa tersinggung ini hadis sohail. Riwayat rawine ku muat. Nah, kalau ya rasa seneng, kalau nak kecelok ahli tafsir, kalau seminar tafsir itu jarang. Dari 100 undangan paling saya datang 3 kali. Iku ya ono syarat sekian syarat. Misalnya ono takdir, terus ora diteni. Bolak balik kalau dipisah wong, tapi ya walat yang bisa iku. Perkarane ya, wong kula ora tau muni yo kok tetep diteni ya salah iki. Tapi kadang-kadang kalau gitu kok. Pokoknya dari 100 undangan paling saya datang 5 atau 6. Itu ya ono takdir. Nak mulang atasnya tadi seneng. Pengono ya. Sayyidina Mu'adz untuk riwayat hadis sangka Nabi itu. Sumben itu akhir zaman ini wa yuftahul Qur'an hatta yaqra'ahul barru wal fajir. Sebagian riwayat inna akhwafa ma akhafu ala ummati al-Qur'an wal labar. Sing paling tak kuwatirno umatku itu Qur'an. Terus Mu'adz kuwatir, fama balul Qur'an. Lalu Qur'an itu masalahnya apa? Yaqra'uhul munafiq fayujadilu bihil mu'min. Dibaca munafik, kemudian argumentasi itu dipakai mengalahkan orang. Jika orang-orang wong alim tafsir sing para pengiran, kecuali menghindari diskusi tafsir, paling sakadar. Lucu-lucunan sama ahli bendara ini pinter melok, tapi gak tahu iman. Rumangsa mungkin nyebut Allah terus mukmin, ora mesti kan. Wong kafir bareng krungu nak Muhammad iku ngomong, cara wong kafir lho iki. Kabeh kersane Allah, kabeh kersane Allah. Akhire wong kafir muni piye? Wa qala alladziina asyraku law syaa Allahu ma asyrakna wala abauna wala haramna min dunihi min syai'. Mergo Muhammad cara wong kafir bahasa. Jare Muhammad kabeh kersane pangeran, bareng dilarang itu aja kafir aja nyembah Lata Uzza. Jaremu kabeh kersane pangeran, pomo pangeran ngersakno ya ora nyembah berhala. Yo senjata makan. Nang Yasin yang paling gampang nang Yasin. Ayat iku kowe angel ngapalo Yasin. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut'imu man sing law yasha'u wa at'ama. Jadi wong kafir dikono ngamal-ngamal yang kiri-kiri, wong fikir-fikir siramangan ngamali. Melarat itu kersane sapa? Kersane Allah. Ora kelar mangan kersane sapa? Nak tak keimangan berarti merusak rencana Allah. Mane anut ilmu ana to ngeke imangan kita man ing wong sing lau yasya wong Allah ngersakno mesti amah dikek imangan. Wong Allah dhewe ora tertarik ngeke imangan, kau ngeke imangan berarti rusak rencana. Iku omongane wong kafir. Dadi sithik-sithik muni Allah iku iso justifikasi menyesat. Ya tuh gale ki nganggur iso nafkah ya anak bojo kabeh kersane Allah. Goblok muni kabeh kersane. Makanya ini masalah. Makanya itu yang dikhawatirkan Nabi. Quran wa yuftahul Quran, diskusi Quran dibuka secara lebar-lebar, akhirnya fayaqra'ul barru wal fajir, orang baik ya baca, orang fajir baca, terus akhirnya nak diwaca munafik fayujadilu bihil mu'min, kemudian dipakai alat untuk mendebat orang apa? Lani Imam Malik masyhur, orang takut tafsir diusir. Lo bolak-balik kita tamu takut tafsir. Lo ngusir wong lebih perkara nih. Berarti kalau sekali Imam Malik kita ngusir wong. Kita apa nih? Tak tangan kurang ajar. Gus, ilmu tafsir itu apa? Enggak tahu. Nah, terus mbok gowo apa? Ya ben pinter ya. Gak pinter ya apa-apa. Dia tanya sekian ayat. Tapi ya tadi. Ayat-ayat Quran itu kan ada satu fase, satu periode, satu fase, satu kejadian. Kadang itu cara dohir itu benturan. Zaman Ibnu Abbas tahu musir tiang juga gara-gara seperti itu ditanya. Quran itu tidak konsisten. Qala wa inna yauman ka alfi sanatin mimma ta'udun. Wa qala miqdaruhu fi khamsina apa? Alfasana. Fi yaumin kana apa ta'rujul malaikatu wa ruhu fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfasana. Kadang ka alfi sanatin mimma ta'udun. Lalu ada 50, ada 1000, maksudnya gimana? Ibnu Abbas masih pertama rileks. Ya alfasanatin itu ya terjadi, khamsina alfasana juga. Nah, lalu gimana? Yang pas apa? Masih juga akhriju hadan usir jelas. Karena ya sudah seperti itu orang. Mulanya Umar itu tahu mateni wong, tapi gak cuma mateni cekel polisi. Umar pas iku ya wong kondang. Ali Sayyidina Ali pinter-pinter wong. Itu ditakoki tiyang munafik.
Ali, jari kancamu. Ini kancamu maksudnya kanjeng Nabi. Jari kancamu iso mi'raj. Pertama Ali orang ono pertanyaannya. Ali, cek sikil mesti tok angkat. Diangkat wae Ali. Angkat kabeh. Siti Ali, yo ora iso plok. Lah yo ngono jari kancamu iso. Munggah ning langit. Bareng takok ning Umar. Sayyidina Umar mau keramat kok ditakok. Aku takok kowe kena iso jawab ya aku tak iman. Ya enteni. Boleh takok ora ora dijawab Umar tuh. Bareng takok ya tak pikir sik. Mlebu omah mek pedhen pateni itu bar. Jadi saya ora polisi. Tapi aja tiru lho, maksudnya cerita-cerita iki. Karena dulu orang munafik sering mateni, sering racun para sahabat, sering mateni. Nah, saiki kan orang munafik lah mateni. Tukang bodoni yang sukses seneng ngono. Tapi intinya gini. Mboten masih sampean wong lugu tak ceritain. Logika yang dibalik-balik ini diantara setan cara menyesatkan. Jadi ini masih nerangkan ayat walaqad saddaqa alaihim iblis. Iku sing disebut ning ayat wa in sebutin awal juz 8 niku. Awal juz 8. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrifal qawli qul. Begitulah manusia-manusia yang sesat, baik manusia jin maupun setan manusia akan selalu berargumentasi supaya mengalahkan Islam. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrifal qawli. Ini ku masyhur. Jika Nabi pas teng dalam ditakoki Muhammad, kalau kambing mati yang bunuh siapa? Ngaji Nabi kan tiang itu, ya Allah. Lah kok aneh, Mak, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal. Lah Nabi kan wong apian, cara kowe ya kono pangan. Nabi kan gak koyo kowe. Terus Jibril turun, selawase-lawas iku wong-wong kafir, ape molak-malik omong. Mulane ra ono murtad terbesar kaya murtad kasus Nasa Mansuh. Mergo Nasa Mansuh kanjeng Nabi dhisik madhep kiblat Baitul Maqdis, 16 bulan dipindah madhep Ka'bah. Wong Yahudi pinter oleh kedaksekno ungduru ila Muhammad tahayyara fi dini. Ya'muru yauman bikada wa yansakhu wa ukhra. Delok Muhammad bingung to dene. Ngevaluasi perintah bar madhep Baitul Maqdis saiki dievaluasi di madhep Ka'bah. Wa fi khiratin min dini. Ini wong bingung. Di akhiran ayat saya qulu sufaha'u ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaihi. Nah pangeran nak bingungno wong ku jarak, ya repot meneh. Lan disebut wa ma ja'alnal qiblatal lati kunta 'alaiha illa lina'lama napa mayyattabi'ur rasula mimma yanqalibu ala aqibe. Pangeran aja jarak wong diajak ngene ben ora duwe alasan. Maksudnya ora duwe alasan nek mukmin tenan santri madhep Baitul Maqdis ya madhep bae. Saya kira bareng madhep Ka'bah ya madhep bae. Gak mikir. Lah nek ra mikir iki sing dadi wong mukmin sejati. Lah mulane aksaru ahli jannah al-ghul. Tambah ra mikir tambah ahlul jannah. Mulane kula wedi sampeyan perkara ora iso mikir niku. Iku mesti ahlul jannah. Nah jogeman. Masa ini malah orang golek narasumber Islam sing profesor sing sekolah ning ndi-ndi iku malah ahli pikir. Ahli pikir mesti ahli otak-atik. Aku ya mau dibuat jadi fitnah ora kok omong ae jadi fitnah Allah duwe cara bapak kula nak ngendikan kebenaran ada omongan itu jadi fitnah tak sungkem ning pangeran ndi sing kena adab sik kula nggih ngomong Quran ada ndi sing kena adab sik karena memang kita harus ngomong itu. Tidak bisa anda wong Quran sendiri memaklumatkan ke kita bahwa wakadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni mesti yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Bahwa Islam ini akan diluluh lantakkan oleh tipu-tipu cara omong. Sebagian ayat diredaksikan yuriduna yutfi'u nurallahi bi'af wajib bahwa agama ini mau dibunuh mereka lewat mulut-mulut mereka. Itu mau Nasa Mansuh darani pelintang, darani bingung. Akhirnya ulama-ulama kayak Abu Bakar Al-Baqilani, Imam Ghazali, ulama-ulama sing pinter-pinter, sing soleh pinter, darani Nasa Mansuh definisinya ini. Nasa Mansuh adalah inqidha umudatil ibadah. Mergo nak dikesanno evaluasi, kesane Nabi itu evaluasi, bar ngomong mikir dievaluasi. Ya kan goblok kesana. Lah itu yang dimanfaatkan orang Nawa Yahudi. Mulane jare ulama-ulama sing darani Nasa Mansuh ya inqidha umudatil
ibadah. Dari awal memang rencana Allah madhep Baitul Maqdis mau 16 bulan. Kayak kowe misalnya nyusoni cah cilik. Dari awal rencananya kan memang hanya 2 tahun. Ketika saiki ngombe banyu putih kopi ku nasa manso apa ndak? Kan ya normal saja, memang dalam skenario kita akan nyusui cah cilik orang baru itu ya ngopi, ngombe es pudeng macam-macam. Nah, seperti ini tuh karena evaluasi apa justru karena kearifan mengganti makanan anak cilik ketika wis bareng tahun? Karena kearifan. Nah itu nasa mansuh. Nah, semenjak itu tuh ada ulama-ulama yang membidangi itu kayak Abu Bakar Al-Bagilani, guru Imam Haromen, guru Imam Ghazali, berarti mbah guru Imam Ghazali. Mulane kula mboten nate mboten gadah kitab usul fikih. Saya di Sidogiri ya termasuk ngajar usul fikih karena ini ilmu yang jelimet. Oh tak ulang nang kene malah turu kabeh atau bingung kabeh. Kemungkinannya loro turu kabeh atau bingung kabeh. Tapi ini ilmu. Dan Allah memaklumatkan ke kita di antara cara mereka mengalahkan Islam adalah lewat zukhrufal qauli. Omongan dipoles terus kan Nabi tersebutkan. Lah ya misalnya wong rabi papa. Kanjeng Nabi rata-rata kan garwane kata Nabi Sulaiman. Oleh muni wah itu bukti kalau Nabi itu hipersek, makanya 1 istri gak cukup tapi 4. Akhirnya kan mereka benci Nabi. Coba kalau kamu bahasakan, nulung wong sitok ibadah, nulung wong loro ya luwih ibadah, asal gak melayu lho ya. Biasanya gue kan nulung wong sitok ibadah, nulung wong loro melayu sitok. Tapi kita harus dengan logika itu, kalau wanita itu lemah, nulung orang satu ibadah, kok loro ora ibadah kan yo aneh tuh. Lah ya makani wong sitok ibadah, kok makani wong loro. Kan yo aneh, kita harus tetap dengan logika itu, jangan logika hiperse. Nanti tampis pada para nabi. Dan itu ada ulama yang menekuni itu. Kados Imam Ghazali punya kitab namanya Al-Mustasfa, Abu Bakar Al-Bagilani punya kitab namanya Ijazul Quran. Karena tanpa itu tidak bisa. Makanya cara pengiran nak pas dengan nantang debat masyhur. Kul ara'aitum ma tad'una min dunillah aruni ma khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawati itu li kita bimin qabla. Ada cara pengiran, aku ora pengiran ora apa-apa jadi. Gak apa-apa aku ora pengiran. Tapi syaratnya ki mbuktekno nak langit bumi mbok gawe kowe. Angger kowe iso mbuktekno langit bumi mbok gawe kowe sing pangeran lah. Itu Jubair bin Mut'im cerdas-cerdas yang muntah. Ketika dekne ditawan kanjeng Nabi ning perang Badar, boten ditawan, dekne datang itu untuk membebaskan tawanan. Bayar fidyah. Kanjeng Nabi pas salat maghrib maca wattur wa kitabim mastur. Masa ayatnya am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard balla yukil. Juga langsung kanjeng Nabi pas bar salat maghrib diwambungi Muhammad utek-untek. Mergo Quran takok, am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau kalian merasa Tuhan, kamu harus merasa enggak ada yang menciptakan. Nyatane ki di bapak mbok. Utawa nek dadi pangeran yo khalaqus samawati wal ard kowe sing gawe langit. Kowe tak arani sing gawe langit bumi yo ora gelem, terus kowe iku sapa? Ngakoni Allah pangeran ra gelem tapi ngakoni gawe langit bumi yo ora. Terus maksudnya itu piye? Terus Quran yo gak apa-apa nek kira iman be Quran fal ya tu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin. Yo kowe ngarang Quran sing kualitasé padha. Oh, nangis juga muntem ora iso matur iso siman ora iman wae iman. Nah, ilmu ini juga ada dan dipelajari ulama. Malah kowe aman belajar iki khasiate ngene. Nak maca la ilaha illallah ping 1000 mlebu swarga diwiri. Tekone majelis ngaji ra paham lah swarga. Iku terus aku. Kowe iku jenis sing ngene iku. Mulane angel kandhanane. Lah aku yo mau anut kowe. Malah goblok bareng. Tapi kon gedhe wong goblok kok ya ora iso mergo hadis mau ati-ati ahli swarga iku. Wong goblok iku piye ya ora ero. Wis jelas hadise aksaru ahli jannah qalbul. Aki-aki penduduk swarga iku. Napa? Goblok. Goblok iki wis ngene mau modele. Harusnya teori Tuhan tuh gini-gini seorang, karena ono pletong ya ono sapi. Malah jorok bekas pletong bareng. Tapi akhirnya pokoknya ngono, karena ono makhluk ya ono sing apa? Ya, makanya itu nunjukno lengkap Quran. Quran itu cerita wong Yahudi nyerang Islam mulai kok senjata, mulai kok diskusi sampai macam-macam. Iwak tunggal sekarang ya, diskusi terbuka macam-macam. Sing wong ahli Quran ngomong Quran ngalor ngidul, sing ahli Quran kalah. Mereka pinter ngomong.
Mane dawuh Nabi sing tak kuwatirine akhir zaman iku Quran. Jare Mu'ad, dawuh Mu'ad masalahe napa? Wa yuftahul Quran fayaqra'ul barru wal fajir. Quran dibuka diskusi terus wong ora ahli Quran lah melok ngomong. Akhire cuk digo debat wong mo. Iku waktu balik Kanjeng Nabi nerangno kabeh kersane pangeran terus wong kafir muni lau anut ilmu malau yasha wahu at'ana. Repot. Jadi ya semua angel jadi wong urip ku sak. Lha iku kabeh iku trike setan. Sekolahane. Tapi ngadepi setan ki yo rilek. Setan yo goblok. Roh kowe ngaji yo dibaro, roh kowe sujud yo dibaro. Ndekne wis kok enake setan iki ana napa? Doifa. Umpama setan pinter tenan kan wong Nabi Adam mati saiki wong sesat kabeh. Nyatane sing ngaji ya, sing go jalalan ngalor ngidul ya. Itu berarti kegagalan napa? Setan. Jadi kowe termasuk malah nyumbang kegagalan napa? Wong setan itu melas ya. Lho kula cara setan ya tak sakeni. Setan itu melas. Setan nggodha manusa, bareng bar digodha maksiat terus tobat dene nangis. Engko ana wong digodha bar iku istighfar ya nangis. Setan itu melas. Mulan wasyur kama sali setan isqala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafu rabbal alamin. Jadi agar bar godha wong dene nangis. Kowe kok dadi sesat, aku dhewe sesat rawani. Tapi wedi pengira. Undene golek kanca ben nek neraka iso jagungan ngono tok tujuane. Undene asline wedi tenan. Wa id zayyana lahum syaitanu a'malakum wa qala la ghaliba lakumul yawma minan nasi wa inni jarul lakum falamma tara'atil fi'atani nakasu ala akibai wa qala inni bari'um minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu. Dadi nek ana perang kowe Nabi setan mana ini Muhammad mana ini aku nggih mami kowe. Warang perang Badar tenan, setan roh malaikat Jibril, roh malaikat Israfil kan gak level. Melayu deh, nak soal akibat. Terus muni sak gak melok. Ini aku rabbal alamin, tapi wedi pangeran sembrono. Lah setan ora wedi pangeran bedek niku roh swarga, roh neraka, roh sektine pangeran. Setan kok kowe wedi pangeran setan roh mangsamu. Mane sering muni ini aku rabbal. Dadi kira mun-muni wedi pangeran, lha mangsamu setan gak wedi. Paham ini pentingnya ngaji ya, makanya kalau suwon ilmu cocok raja cocok dipelajari. Senajan toh mungkin itu tidak bidang kita. Kalau nih kok nggak falak juga seneng ya belajar. Ya saya mau apa saja yang saya tidak seneng pun belajar. Biar falak itu dibakas Quran wakot darohu manazila li ta'alamu adat silina balas. Sehingga kita roh nak wae dan guru jeneng kene nak wae sering ngene guru jeneng ngene mulane orang musim sower musim sita ya sih ora iso kudu iso. Orang kaya kowe yang ora seneng ora belajar. Akhire milih ngaji sing tok-tok ora paham swarga. Delok wajah iki tok wis ibadah. Akhire ngaji ra paham las penting roh kiai iki. Jadi dosane ora kok mikir ngaji iki, perkara delok kiai. Kiai ya seneng didelok. Serepet. Mbok tentang yo apik dibanding delok penyanyi dangdut. Mbok duka gerakan kok trimo ngono. Ayat itu lihat baru napa? Ayat. Iya nak Kanjeng Nabi bener man ro'ani wa man ro'aman ro'ani dakhalal jannah iku. Lah nak delok kowe. Ya jadi iki penting kalau terangno ya jadi ilmu itu kudu mbok pelajari. Mergo di antara godane setan iku ngekeki visi wong Yahudi Nasrani utawa musuh-musuh Islam molak-malik fakta lewat omongan. Lewat omongan itu sing provokasi sing dadekno sebagian dadi kafir. Mulane masalah nasa mansu dadekno akeh sing dadi napa? Kafir. Mulane Quran wis dawuh iku wa idza badalna ayatam makana ayah wa wallahu a'lamu bima yunazil. Qalu innama anta muftar. Ketika ayat nasa mansu saya lakukan kata Allah, pasti ada yang komentar innama anta muftar. Muhammad iku gawe-gawe. Karena tadi dianalisis Muhammad itu ngevaluasi. Paham apa? Ya wes akhirnya kesannya kan Kanjeng Nabi di keputusan terus dievaluasi, kemudian yang keputusan A kan lalu kejogeman gawe teori nasa mansuh. Nasa mansuh adalah keputusan Allah yang dievaluasi ulang. Berarti Allah nak mikir koyo kowe kafir. Kowe nak muni nasa mansuh definisine eling-eling anut kula ya. Ingkido muddatil ibadah. Wis pancen wayahe entek. Kaya saiki wayahe ngaji. Engko bareng ngaji terus kowe ngopi rokokan. Iku nasa mansuh ta pancen proyeke ngono. Jawab.
Proyek ngono ora kok ngene, mau bar ngaji kok saiki rokokan, berarti nak sampean yo ora pancen dari awal rencanane ngaji yo mau 1 jam setengah, rokokane 3 jam. Memang rencanane yo wis ngono, lha iku ora nasah mansuh, pancen durasine yo mau sak mono. Jadi misalnya kayak sholat, kan wis direncana sholat, bariku mangan, beben rokok wis. Lha iku nasah mansuh apa wis normal wis? Normal. Ya semua memang dari awal Allah ngersakno madu Baitul Maqdis mau sekedar 16 bulan gue iling-ilingan nah iku kiblatu Ibrahim zaman dhisik, kiblatul Anbiya zaman dhisik. Terus dimadhepno ning Ka'bah permanen fawali wajah ka satrul Masjidil Haram. Tapi misalnya ora tau madhep Baitul Maqdis, kita ora tau roh di mana kiblatnya Nabi zaman dulu. Ya padha zaman yang Mekah mungkin yang melarat ra apa ya tentu ora wajib perang. Ya barang Kanjeng Nabi kuat, pasukannya akeh terus ora wajib perang utawa ora oleh perang kan ya lucu. Misale kowe wong bedukan wong 200. Dia musuh loro nyaduki kowe mbok barno mergo ora oleh perang lucu to. Wong 200 disaduki wong loro meneng ae. Kira-kira lucu to? Ya jawab. Lucu. Beda nawali aneh kowe wong Islam mok loro disaduki wong kafir 200. Diwajibno perang lucu to ora? Jadi perang dan tidak perang yang normal wae ini Mekah tuh, sehingga tidak wajib perang. Barang yang Madinah kuat, diperangi wong kafir ya wajib normal tuh. Normal. Coba evaluasi, pernah ada perintah nggak boleh perang, tapi dievaluasi lagi kemudian, buang biasa. Mau ngaji nih, al-hukmu ya duru mailati wujudan, wadah. Ilmu zaman TK. Sembrono ora oleh. Makanya saya itu punya kitab wasiat Nabi tentang ahli Quran. Di antara wasiatnya itu ilmu Quran itu jangan dibuka teman-teman, terutama yang pakar-pakar sing gak duwe khosyah, gak diwedi pengiran. Kok jadi wabal, jadi musibah. Wa yaftahul Quran fayaqra'ul barru wal fajir. Quran dibuka kemudian orang semua nyanyi tentang ilmunya. Sampai pacaran itu dalil li ta'arufu. Ya wong pangeran dawuh kul mukminina yaghuddu min absarihim kok malah napa? Pacaran. Oh, dalil wong pacaran niku napa? Kenapa? Mun. Wong karuan pacaran dari itu. Li ta'aruf. Engko ayat gender yo. Kesamaan apa? Gender. Agama itu sama saja. Dalile la ikru kafir. Lah gunane apa wong utus nabi nabi agama itu? Sama aneh-aneh. Ruwe kok. Itu yang dikhawatirkan Nabi. Inna akhwafa ma akhafu ala ummati termasuk Al-Qur'an. Mun kula teruskan. Wa ma kana lahu alaihim min sultanin illa lina alama may yu'minu bil akhirati mimman huwa minha fi syak. Wa rabbuka ala kulli syai'in. Wa rabbuka de pangeran sira ala kulli syai'in atas saben-saben perkara hafidun ndak sing akeh jagane. Raqibun tegese akeh jagane. Kul ngucap sira Muhammad ya Muhammad iku fari maka tamaring pro kafir Mekah ngucap ngene kudu. Ngajak sira kabeh to nyeluk sira kabeh alladzina ing ngake zamtum kang nyangka sira kabeh. Zamtum hum tegese nyangka sira kabeh rume wong akeh mbok sangka alihatan ing dadi pangeran minggu dilah sang saliyane Allah. Wirihi tegese liyane Allah. Liyan faus wa manfaati sapa aliha kum sira kabeh bisa mikum kelawan klaime sira kabeh to penyangkaan sira kabeh. Nak lata uza Isa iku pangeran tenan, jeke celuk. Nak iso moro. Qala ta'ala la yamliku ora iso miliki. Qala dawuh sapa wa ta'ala fi ing dalam masalah wong kafir. La yamliku ora miliki sapa aliha sekolah daroten ing sak berarti wiji sawi. Wasna daroten. Sak berarti wiji sawi. Ajane darah yo ora kudu wiji sawi, pokoke barang cilik banget. Lah iki sing engkek maca iku atom. Ana sing sik gak trimo apa partikel. Nah iki kuno sing maknane lugut sawi, terus semut apa? Udah, ana sing semut abang. Suwe-suwe kena kiai sing rodok beling. Kumane semut. Mergo semut wis cilik apa meneh? Kumane. Luar biasa. Ya pancen tangan-tangan wis pangeran yen kondang tenan. Lha ora kondang iki. Nak kula bolak-balik ngaji teng putih-putih. Wong gawe gajah iku senajan to ora iso. Kowe gawe patung gajah iku cek iso. Piye-piye gawe patung gajah ku gedhi dadi bolong ini telali ku gampang. Saiki wong paling pinter lah tak kon gawe patung nyamuk. Patungnya ora usah nyamuk tenan, patungnya nyamuk. Iso. Utawa kon gawe kelamine nyamuk.
Alat kelaminnya nyamuk. Apa meneh gawe urate kelamine. Wes tambah rai. Lha iku pangeran iso. Wong nyamuk cilike sakmono. Yo tetep kawin, berarti ndak alat kelamin. Padahal alat kelamin itu nyimpen mani macam-macam disalur. Lha iku sele sepiro. Iku mulane inna wa la yastahi ayyadriba masalam ma qaudutan fama faqura. Apa ora isin nggih conto nyamuk. Mergo nek gawe gajah malah aku cara dohir ku cek ana gampange mau. Misale kira iso gawe gajah, gawe patunge ku cek mungkin iso, nek gawe patunge nyamuk. Gawe cilik tok wis ora iso, pemene detail-detaile. Samane berhubung kira ro ayate nyamuk dicokol di bukan. Godene ra trimo, digo conto jebule mau jebleki wae dadi. Iki kenro. Fama fokoha mongko barang sing luwih detail timbang nyamuk. Lha mau nak sak ngisore berarti contone nak nyamuke cilik apa meneh kumane nyamuk. Apa meneh janine nyamuk. Nyamuk kan hamil berarti ana janine. Gendok wis pokoke walhasil wis kaya apa cilik. Iku pangeran yo di alat kelamin. Terus sepiro? Alat kelamin yo ana kumane. Kumane iku yo utuh. Duwe paru-paru, duwe jantung itu sepiro? Iso. Semuanya inna woha ala kulli syai'in. Masuk ke melarat tekang hati saiki ya inna woha ala kulli syai'in. Layam liku nami sekolah dara apa manane dara? Nak kene umume apa? Lugut sawi apa gitu? Apa semut budak? Wisi sawi kok. Wisi sawi sing piye to karo? Ono sing daerahku muni ngene, lugut iku. Wae dara barang sing banget apa? Cilik saune-unemu sing penting ora karep. Min khairin saking barang elek ausarin to barang. Min khairin saking barang apik. Min khairin saking barang apik ausarin to barang elek. Dzarrah mau min khairin saking barang apik ausarin to barang elek fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wala fil ardi lan ora ing dalem bumi. Wa malahum lan ora ana te wong akeh fimat. Lan kula suwun nggih kangkang utawi sinten mawon asih sering delok TV sinetron atau kadang delok tikus liwat ning dhuwur. Iku kadang duwe apik. Timbang lamun malah takok niku lho tengene hadis Muslim. Kula mboten bosen ngelingno niki tengene hadis Sahih Muslim wonten hadis ngeten. Setan itu selalu ndadekno manusa kepikiran al-jibal khalaqaha Allah wal arda khalaqaha Allah. Bumi sing gawe pangeran, langit sing gawe pangeran. Lalu pangeran dhewe asal usule piye? Nak wis setan godho kono, falyantahi ke kudu le. Mane setanku iku puru. Kula sering delok sinetron. Ya delok sing lucu-lucu. Setan yang ngenteni aku angen-angen sing aneh-aneh tak tinggal delok sinetron. Bariku mangan gemi. Bariku turu. Lah ndekne cek ngenteni. Lah nek wong filsafat kan gak. Mikir, Tuhan itu asal usulnya gimana? Terus rokokan dhuwur gedung. Gak ketemu mancing. Gak ketemu meneh mara Gunung Kidul. Saya ketemu mak lampir maksudnya. Wah akhirnya saya mau nyembah Allah. Setelah saya kenali Allah itu siapa? Gak boleh tanpa tahu kok Amin ngomong manusia stres alhamdulillah. Paham? Jadi kangkang sing ora jelas iku wis bener. Ngaji ra paham baru semangat sate kelata baru rokokan. Muni alhamdulillah bar ngaji bar nyates. Bariku mulai, nah tepak ya kumpul bujine, nah tepak di sinetron, tepak jamu, pokoknya itu luwih apik di babakas pangeran, apa? Dan itu ya rumusnya Kanjeng Nabi. Kamu kira saya ngawur itu rumusnya Nabi. Tafakkaru fil khalqillah, wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe iku mikir ciptaan ya Allah, aja mikir Allah mesti fatahliku kowe rusak. Yang filsafat malah senengane mikir Allah iku rusak. Rusak ibu imam mlebu neraka wa imam stres. Wa imam loro-loro nih, bar stres mlebu neraka. Pokoke Nabi jelas fatal iku mesti rusak. Ya, ning kene kabeh ora sing seneng mikir. Gak ono. Alhamdulillah. Imam Haroman ku alim-alime wong, gurune. Iku wae gurune Imam Ghazali jenenge Imam Haroman. Iku bar ngarang kitab usul fikih ku 17 jilid. Kula gadah kitab. Iki muni ngene terakhir ditutup. Senajan to ilmuku samene lagi, aku nak ketemu pangeran mesti tok. Nak ditakoki pangeran, imanan ka imanil aja. Gusti pokoke kula iman koyo wong awam-awam sing bintu. Pokoke seneng jenengan terus muni. Said Muhammad koyo apa alimnya? Menutup kitabnya Mafhum ya jibu antusoha ya imanan ka imanil aja. Iman kula koyo imane ulu-ulu. Kok lugu iki ora mikir. Jadi cara wong lugu ketemu pangeran, kowe ora aku pangeran. Nggih, pangeran mawon pokoke jenengan.
Lah dalile apa nak aku pangeran? Yo pangeran ya pangeran mawon. Lah iku pangeran seneng, ana wong ngono seneng. Wis penak kok. Yo yo lho cara kowe dadi kiai dikono wong, kowe kok seneng aku. Muga jenengan mualim nak maca kitab enak kan kakean alasan. Tapi nak mending kowe kok seneng aku, seneng mawon. Pokoke seneng. Kok iso dia alasane opo? Wis seneng mawon ora usah alasan. Kowe seneng ndi? Ana opo? Kula seneng kok ana ngono. Gak usah alasan, seneng ae. Lha iku imanan ka imanil ajas, masyhur. Jadi wong guru-guru takoki malah penak takoki pangeran. Kenapa kok kowe nyembah aku? Nyembah mawon. Nah kowe kan gak kagan perhitungan. Prospek gak prospek. Lalu ulama dhisik sering ngendikan apa iki Allahumma imanan ka imanil ajaris. Ya Allah, saya beri rezeki iman kaya imane ajaris. Kulo kan gak mbah. Mbah kulo nggih macam-macam, ana sing setengah hafal Quran, ana sing lugu, ana sing macam-macam. Pancen wong wedok itu kelebihan. Wong wedok itu nak seneng pangeran ora kakek alasan. Ya mergo gawane wedok, dadi rapati iso mikir, tapi malah apik. Mangkel mek bojone terus ndonga Gusti, bojo kula kaya pekerjaan wis kan. Engko nek nanti pekerjaan Gusti nak pantese pegatan nggih kan minggat. Dadi gak mikir detail-detail. Pokoke dene ro fenomena matur pangeran, matur pangeran. Dadi luwih gampang. Nang lanang kan gak. Wis karuan reso nafkah kok trike piye. Ora ngakali. Sawangane go dhuwit sebelum tangan pokoke bulat. Nah dalam hal itu apa yang wedok-wedok ku nak ambek pangeran. Apa ya? Apik lah pokoke. Ning bab iku apik. Zaman ora usah ra ikhlas wis pancen ngono kersane. Pokoke luwe apa ya? Luwe taslim, luwe gampang nyerah ambek pangeran. Mulane akeh wali wedok. Robi Adawiyah nak ndonga iku lucu. Ndongane ngaten, Gusti. Saya itu cinta sama jenengan. Sayang setunggal Gusti. Apa? Jenengan pangerane wong akeh. Dadi gak trimo, ndak sing disenengi jebule pangerane wong akeh, karepe pangerane didendok. Tapi justru itu jadi ekspresi cinta yang luar biasa. Gak trimo nek pangeran-pangerane wong akeh dipek dhewe maksudnya. Wong lanang kan gak iso ngomong ngono. Dadi Robi Adawiyah nak duwe syair kualitasnya itu luwih mutu mergo gawan wedok. Kuwi iso di syair ngono. Cara iso kan niru. Jadi gimana ono imanan ka imanil apa? Mana cukup wani wong wedok. Sayyidina Umar tahu pas badhe acara niku di papak niku pun Amirul Mukminin pun dadi presiden. Niku kira-kira cara sakniki niku jam 11 awan nganti mes setengah 3 pirang jam. Wis durunge dhuwur nganti meh entek wektu dhuwur. Diomongi kowe ku Amirul Mukminin kudu ngene, kudu ngene, kudu ngene. Lah wong guri-guri ku sesuk janggal iki sapa wis tuwa elek ngono. Jebule iku ketika Umar ditanya itu siapa sampai engkau tunduk seperti itu. Jadi iku jenenge Khaulah bintu Salam. Pangeran wae diprotes wong iku ngrungokno apa meneh aku. Jadi iku wong sing tukang demo iku ning ayat qad sami Allahu qala allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wa wa yasma'u tahawurakum. Di Khaulah itu wayu banget. Wong Arab nak bakas ya jorok, wayu bokonge api. Ya jedar aliyah ku bokong, ajizah. Saking ayune iku barakat mbok piye ra ro. Dekne mulai iku sing lanang iku jenenge nek ora salah aus mulai pas dekne sujud. Jenenge wong lanang ayu, nek kowe ora semangat berarti bojomu elek. Pokoke nek hadis iku ning ngene riwayat fa'a jabat tu ajizatu wa bokonge sujud tu tertarik terus njaluk jima. Sing wedok mesti semas tak terus nang wiridan, gak gelem yo ora kudu saiki. Wong Arab kok ya. Singkat cerita sing lanang karena gak dituruti langsung tersinggung terus muni sumpah napa? Ilang. Sumpah napa sing sumpah napa? Wis pokoke sumpah ra bakal ngumpuli. Lah zaman itu keputusane tradisi jahiliyah, sumpah dihar napa? Sumpah dihar itu biman zilati tolak. Dihar iki koyo tolak telu. Jadi koyo tolak gaib. Akhirnya matur. Tapi Khaulah wis rada tuwa, tapi tetep ayu. Pertama sing teko aus. Ya Rasulullah, saya sudah sumpah dihar, gimana ini? Dari Kanjeng Nabi yo, piye wis kadung yo, saiki kowe hukume tolak. Mulai takoki bojone piye?
Jadi Nabi padha karo tolak. Aku sing ngono, warani Nabi. Ya Nabi kekasih pangeran dilak. Iya ya Rasulullah hukumnya koyo tolak. Iya ya. Kok iso? Zaman cara saiki aku ijek ayu, akala syababi wa nasartu lahu batni hatta idza akala syababi. Pokoke ngomongi coro-coro. Aku zaman ayu wetengku tak kekno ndekne, ayuku tak kekno. Bareng saiki tuwek, aku wis tuwek, ape dipek. Aku anakku akeh. Indomam tuhum ilayya ja'u wa indomam tuhum ilaihi do. Nak tak rumah aku ora iso mangan, di rumah wong lanang gak kurus. Zaman aku ayu ngono pegatan rapopo kanjeng Nabi. Gak keputusan itu salah. Jadi kanjeng Nabi, tapi hukum sementara kok. Lah iya niku salah. Mulane darane mujadalah qad sami Allah qala lati tujadiluka fi zaujia. Allah mendengar perempuan yang membantah kamu Muhammad fi zaujia dalam babakan bojo. Barang kanjeng Nabi dikono Nabi. Nabi wonge jujur ya tapi hukumnya ngono sih. Wes tak lapor pangeran. Iki Nabi. Akhirnya mulai. Itu Sayyidah Aisyah itu di dalam kamar ketika sholat bantah-bantahan ke kanjeng mulai dia sujudnya pangeran. Ya Allah, kula niku anak kula kan. Pokoke jenengan kudu gawe hukum bihar beda-beda. Nak boten kula boten leren sujud. Itu kelebihannya wong itu, berhubung akali pas-pasan. Nak boten kula boten. Akhirnya pengiran itu Jibril, yes hukum dia dirubah. Dituruti be pengiran. Pengiran namanya nuruti alladzina yudhahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illallahi waladna. Akhirnya terus kanjeng Nabi pas khaulah jek ning omah Nabi ngutus sahabat kerono nek khaulah kandhani. Jibril bar ngandani aku. Iku gak sido. Amalan jare Umar. Mulane jare Umar, pangeran didemo nuruti hukum nek aku. Umpama aku ra wedi salat zuhur entek tak rungokno sak entek omongane dhewe. Ya mau sepat jam 11 ganti setengah. Wong itu anak tuwek omong kan ra barbar. Dadi iku wis kunane kuno. Ya wong tuwek wedok nek omong kan gak. Ya tapi kan khaulah. Sing mlebu ayat qad sami Allah qaula lati dijadi. Ana juga debat be wong itu. Pangerane dilabrak kanjeng Nabi wae. Ane Robi Adawi luar biasa. Wali kok wedok iku wah jos tenan. Apa ya luwe ngawur dadi tapi ngawur apik. Masjid dadi apa ya luwe apa. Seru lah pokoknya. Luwe bandel. Wong lanang piye? Maksudnya ora bakas nabi sing kowe-kowe lho. Maksudnya ku apa ya? Ora petarung nang. Saiki wong lanang melarat iku laweh terus mulai rokokan, kok keselen turu. Sara-sara sentangi mergo ngerti nek melek ra duwe kan ngene. Nah wedok ora, lho wedok iku melarat telah wangi ngrumat anake ngedusi muasa. Mbek ngomel ya tentu kombinasi. Tapi yo tetep bengi ku salat, bayang nang salihah yo salat, yo duwe harapan. Wong wedok sing melarat itu biasa gak melek esuk sampai bengi, biasa. Wong lanang ra kuat melek, tambah melarat tambah error model itu. Jadi dalam hal ini petarung wong. Oh itu. Modelnya kok lumpuh lho, nek strategi duwe wong lanang. Terus telat mikir idiot terus ngomong. Jadi mak bab iku canggih wong lanang, apa? Oh. Oh yo terkenal, sampean tak critani. Kanjeng Nabi ku hijrah ke Abu Bakar ning gua sore sing dikejar musuh ning gua. Iku Asma iku wedok. Iku sentek pikirane Abdul bin Uraikid Abu Bakar wis entek Asma tetep ndek. Iku ibu-ibu angon apa unta. Bareng ibu-ibu angon unta nak sore iku surup gene iku ibu-ibu mulai. Sehingga wong Mekah nyongkone Asma wis mulai bareng-bareng. Ternyata sebagian untane iku ditinggal terus dekne muter. Lah unta iki sing dienggo ngirimi sapa? Kanjeng. Jadi Nabi nginep ning Bosor 3 hari iku sing fasilitasi sinten? Asma. Oh petang. Ketika Abu Bakar api hijrah terus kan hijrah itu ana unta sing ditumpaki Nabi ana unta barang. Saya Abu Bakar kuwi pae cerdas ngono lagi wong karuan dua barang kok gak persiapan. Barang api didakok ora ana taline. Akhirnya Sayyidah sinten Asma. Apa? Iki jenenge apa? Sabuke dicoplok terus disuwek dadi loro sing sitok nggo naleni unta sitoke tetep tinggal. Lane darani Asma dzatin nitok apa? Sing duwe apa? Sabu. Kok tetaro. Ya semua ini mau itu, jadi apa ya, luwe kuat. Lanang gak terus. Jajal wis saya, wong pasangan melarat, lanang mbek wedok, iku sing turu-turu sing.
Sing subyah terus lemes sing larang sing wedok. Nah sing wedok gak tambah kuat, ngompre kuat. Iku sing apa? Qad sami Allah qaulal lati tujadiluka fi zawjiha napa wa tashtaki. Mun kula terus nae. Fis samawati ing dalam pira-pira langit wala fil ardi lan ing dalam bumi wa malagum lan ora ana utawi kedue aliyah fiha ing dalam fihi mang ing dalam samawat lan ardh minisirken utawi kontribusi sirkaten tegese sirkat. Jadi pangeran dawaken Isa cek lata uza mbok arani pangeran. Apa aku zaman gawe langit bumi urun ya. Kok gawe urune ora dadi pangeran aja kok gawe urun semen sitok oleh ora. Wa malahum fihi manapa min sirkin. Wa malagulan ora ana iku di Allah taala minum sanging para pangeran nal aliyah nduhirin utai pembantu mu'inen dise pembantu. Wala tanfa'ulan ora manfaati apa syafaatu syafaat indahu ana ing sandinge Allah. Radun lagi peringatan iki kula jenengan. Jadi Allah menghilangkan syafaat. Iku ora kok syafaate Kanjeng Nabi mboten. Syafaate berhala ning para penyembah. Lah saiki digo dalil ora ana napa? Syafaat bocah ora karu-karuan. Ya wala tanfa'ulan ora manfaat apa syafaatu syafaat ing dawa ana sandinge Allah. Utawi iki dawuh iku radun nggo nolak likaulihi manut ngucape kufar. Inna aliyatam sak temene pangerane kufar iku tasfa'u iso nyafaati sapa aliyah ing daun ing ngersane apa. Lah iya jare wong sebagian firqah Islam andarane syafaat ora ana dalile wala tanfa'us syafaatu inda iku ora tau ngaji tafsir. Ayat iku kanggo nolak keyakinane wong kafir nak pangeran mereka lata uza Isa iku iso nyafa. Ora kok tentang syafaate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaat iku ora mungkin dilakoni kanggo wong mukmin kecuali ilaliman kecuali maring wong. Adina kang wis ngekeki izin sapa apa lagu maring. Saiki kira-kira nabi sing kekasih Allah ndek hak syafaat ora? Tentu mlebu ayat illa liman adina. Jadi tetap orang tertentu diberi hak Allah untuk memberi syafaat. Tentu mimpiinihim wa fi muqaddimihim tentu ketua itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi fadlan dzati lan fatih hamzah wa dhammi lan dhammai hamzah. Wal illa liman maring wong adina kang ngidini sapa Allah lagu maring man fiha fi syafaah. Hatta idza fuzi angqulubihim hatta idza fazi angqulubihim. Nah kira-kira itu napa? Fuzi ae. Kira-kira itu napa? Fuzi ana fazi. Fuzi ae. Hatta idza fuzi angqulubihim. Nah temriki Imam Suyuti milah bil bina lil fa'il fazi'a walil maf'ul lan maf'ul kados kira iki to hatta idza fuzi angqulubihim. Sehingga nalikane wis dibarno kaget apa angkulubin iku sifat wis kabukaan ana sanging kula apa alfazau kaget bil idini kan kaidini fi ing dalam syafaat kalau padha ngucap sapa akeh kala sing ngucap sapa dun sebagian wong akeh dibanding maring sebagian ngucape ngene istifsaron karena gawe berita gembira madza qala rabbukum madza ing apa kala dawuh sapa rabbukum pangeran sira kabeh nanti ketika sudah di mahsyar kemudian orang berhak ngomong. Pertanyaan antar mereka adalah madza qala rabbukum. Tadi Allah memutuskan apa? Qalu al-haqq. Qalu padha jawab sapa ngake al-haqq. Utahe apa wae sing dingendikana Allah iku ngendikan sing hak. Ai qaul al-haqq. Maknane saiki kok adina. Teman-teman harus ngeke izin sapa wa taala via syafaat. Jadi ini jelas ya. Syafaat itu ada tentu liman adinalah dan kita yakin Rasulullah adalah termasuk orang yang diberi izin memberi napa? Pokoknya Mu'tazilah bareng ora sampe iki. Nah Mu'tazilah cara berpikirnya, wong mukmin nek wis mati, iku wis batas akhire ngamal. Sehingga nek wis mati iku ora iso ditambahi ngamal. Nah cara ahli sunnah ya ora ngono, cara berpikir pangeran iku wis alam akhirat lah, tetep pangeran ala kulli syai'in. Jadi akhirat iku ora iso ngilangi sifat asmaul husna. Mulane Allah ning akhirat yaghfir wa yu'adzib. Iso nyiksa, iso nyepura, mergo pengiran tetep pengiran. Dadi ra iso cara Mu'tazilah kan gak. Barang ning akhirat apa nyafaati ruhin, yo Gusti. Mun akhirat yo Gusti. Mun finish. Ya pengiran mesti duga, aku pengiran, atur. Wong pengiran nyafa lumah. Dadi sembrono Mu'tazilah ku rapati ora pengiran. Dek iki senengane konstitusi. Ya pengiran ra iso dikonstituseni to, mesti duwe dunya, duwe akhirat kok. Jadi kowe kudu yakin syafaat iku ono, kowe ora iso bantah. Tapi wong nek mati iku wis bar ngamali wis bar. Ngamali dekne wis bar, tapi nek pangeran pengen ngekeki tambahan yo keben pangeran. Kowe wis pensiun, apa terus rezekimu leren? Sembrono. Dadi pangeran itu tetep santai wae, ono akhirat apa yo tenang wae. Sesuai dekne ra iso bayangno ben rokok dintas menang kok juberu.
Ya akhirnya dintas tenan. Acara pangeran yo gampang wae. Wong nabi nak golek matene neraka diomong itu. Tokno wong iku yo ditok. Karena sudah tersistem semua. Terus kan nyontono komputer. Komputer itu alat segitu saja. Kita punya file kayak apa sekali mbok klik keluar. Neraka ya gitu. Kalau manusia saja bisa bikin sistem yang file berapapun bisa dikeluarkan lewat klik, apalagi pangeran. Masuk ke neraka sapi itu, nak pangeran ngeklik metu ya metu. Kecuali kira ana daftar lah itu. Orang-orang daftar mati kanjeng Nabi wae ku anjen angel lah. Orang-orang daftar. Engko syarat disafati kudu dikenali to. Masyhur hadisnya. Aku sebenarnya nyafati umatku sing tak kenali. Terus sahabat takok, "Lah carane jenengan kenalan piye?" Kowe nak wudu sing sempurna. Mergo aku ngenali umatku min asaril wudu. Inna ummati auna yaumal qiyamati hulan muhajjalin min asaril wudu. Yang berwudu tenanan nure akeh. Pemenang hafal Quran ngalim malah saawak udah dino. Iku sing disebut sebuti yauma tarol mu'minina wal mu'minati yas'anuruhum beda itu satu. Iku wae sebagian ayat jeneng yaquluna rabbana atsmim lana nur. Jadi nek sing ngalim hafal Quran saawak nur kabeh. Lah Nabi nitenine kan luwih gampang. Tapi nek kowe kelip-kelip nang pojok terus malaikat nyongkone iku daerah hitam Tegaruk. Jadi angker gelape akeh mlebu definisi ya raful mujrimuna bisima hum fayuqadu bin nawasi wala. Tapi nak ketok putih ya matab jadu wujuh. Lah milih. Mana nak wudu kok jaman jawel sithik penting sak. Ngene lho nak wudu. Dadi sak ndas iku ben murup kabeh. Senajan to cari Imam Syafi'i jawel ya sak, tapi kelip-kelip paham. Saya ya sak tapi apa? Cat kandani. Yo, jadi pangeran mulane hisab itu sekitar 3 jam. Nanti kalau hitung namun 3 jam. Pangeran mulai itu sekitar setengah itu. Jam sama itu sebar. Firu bikin nahar. Hisab itu hanya selesai 1/4 nahar. Hitung aja misalnya nahar itu 12 jam. Seberapa tadi? Benar? 3. Berarti jam itu dimulai kira-kira dari jam 8 sama 10. Ya nak mulai jam itu, nak mulai jam 6. Berapa? Jam sama wis. Nah kenapa hisab itu cepat? Mergo wis otomatis kabeh. Tadi sekolah komputer. Ya raful mujrimun bisima wong-wong sing tukang dosa iku alamate ya ketok, misale ireng. Terus wong apik ya simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wong apik-apik ya bathuke murup. Iku teng akhirat mesti alamat sujud. Nah ning donya ora perlu alamat. Dadi wis ketok. Lah bareng ketok iki terus ana pager otomatis. Faduri babainahum bisuril lahubab. Terus langsung ana pager pemisah sruwet. Sing datin nur iki datul yamin, sing peteng ning datus. Nah, datus simal iki otomatis neraka. Mane faduri babainahum bisuril lahubab batinuhu fi rahmah wa dhahiru min kibalihil adab. Sing sitok dadi alam swarga, sitok dadi alam neraka. Ya ngono, dadi cepet karena wis mekanik kabeh, otomatis kabeh. Dadi milih. Dadi ora ono kesempatan somasi entek. Ya mergo wis otomatis, ya matab jadu wujuh atas wadu wujud terus ya raful mujrimun nabi semahum semong dosa ya ketara alamate semong apik ya simahum di wujuhim minasaris. Lah ulama-ulama sing waras-waras iku terus nure wae. Ya cepet kan gak mungkin malaikat jumbo digaruk ngiri. Tapi nak nure sing klip-klip iku kegaruk sih. Nah kegaruk berhubung ana nur temangsang ning pager ngono. Lah pager iki jenenge ashabul Araf, mlebu neraka ya ora wong ana klip-klipe, swarga poine ra cukup. Nah, iku terus yang pager itu. Jenenge ashabul Araf. Pagere ya gedhe wong sing iku akeh kira sing iku. Lagi milih ndi? Pagere pengalaman dadi iso delok. Ayo dadi mulane aja amal aja pas-pasan kok yo. Bareng kegaruk iku terus apa? Temangsang yang apa? Jadi pangeran kayak komputer kayak apa witing-witingan. Nak manusia iso kayak file begitu dikeluarkan di komputer ning ngene flash disk sing sithik iso nampung akeh. Neraka juga gitu. Dimasuk wong mlebu neraka kaya apa nak wong ngersakno keluar ya keluar. Karena neraka jero ya digawe apa. Artine sing gawe ya roh ditele jero. Wong sing gawe napa? Ya iso ngatur sistem cara ngeluarkan. Disebut ala ya alamu man khalaqa wa huwal latiful. Nane dari Imam Ghazali nak mikir ini rumono tenan. Orang bisa melihat itu karena apa? Dari Imam Ghazali ya karena menciptakan.
Kalau kamu tidak menciptakan, maka kamu tidak akan melihat setelah jauh. Tapi kalau kamu yang menciptakan, maka akan melihat selamanya lama. Mulane pangeran ngestanno delok iku ning gawe ala ya'lamu man khalaq. Angger zat sing gawe ya mesti ngerti. Misalnya aku gawe Monas. Aku gawe Monas terus jerone tak kei emas sak kilo. Jerone neh tak kei perak. Bariku tak tutup mbek Monas, tak tutup mbek Timpo. Aku ditakoki iki Fuad. Mas yo saiki wis ning bedukan yo roh, ning menara iku ana emas sak kilo, ana perak. Kenapa saya tahu padahal saya sudah di Jogja? Karena saya yang membu. Tapi nak delok nganggo mripat sekali jauh atau terhalangi ya tidak tahu. Tidak tahu. Tapi nak rom perkara gawe selawas-selawas yo kaya Allah gawe jantungku. Sak detail-detaile yo pirsa wong sing gawe. Paham ya? Iku gale ku nyimpen dhuwit ning omah utawa gawe apa sing bawah tanah. Masih wis mbok kedhuk, mbok tutupi meneh kowe roh to. Roh, karena kamu yang bikin. Mulane ngerti iku syaratnya gawe. Iku sing dimaksud ayat ala ya alamu man khalaq. Mosok sing gawe ora roh. Berarti Quran itu luar biasa. Dadi sebabnya roh yo gawe. Tapi kene kan wis mana akhir roh. Roh mergo mripat. Lah nek roh mergo mripat anggar ketutupan ya ora. Lah artine neraka meskipun jerone ngono iku sing gawe ya roh, enggak tentu sing gawe Allah Subhanahu. Sehingga masuk dalam sistemnya, semuanya terkendali oleh Allah. Sehingga tetap ada hak syafaat. Paham ya? Makanya apa saja yang dikatakan Allah pasti hak. Mergo sing gawe sing nentang. Nah, tapi nek kowe darani mungkin, kan jangan iso buktekno. Bisa itu, bisa keluar dari neraka mungkin. Carane piye ndak tahu, repot. Nah, pengenan kan gampang saja. Qalu madza qala rabbukum kalau bodoh jawab sopong akeh al-haq, utai Allah itu mesti dawono barang sing hak, atau barang sing didawono Allah mesti terjadi. Ekot adi nanti kesini teman-teman ini sopong taala yang dalam syafaat bahwa Allah ala liudat sing kumaluhur, sing mulia, sing agung, fal di saat nuri maksud Allah bil kohri klan maksud. Maksud misalnya wong ayu engkek dipaksa tuwek, sok ben yuwanan, bariku untune ilang dadi elek. Ya, dia bisa memaksa Allah. Maksudnya macam-macam. Kita tidak ingin tua, gak ingin penelak ya elak itu dipaksa. Salah kabeh ke pangeran. Al kabiru dat sing agung ya al timu dat sing agung buat Maria suku sama. Subhanallah bihamdihi adada mulki wa ridha nafsi wa zinata arshi la takalimu. Subhanallah bihamdihi adada mulki wa ridha nafsi wa zinata arshi la takalimu. Subhanallah wa bihamdihi adada mulki wa ridha nafsi wa zinata arshi la takalimu. Subhanallah wa bihamdihi adada Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Wah. Okay.